Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Babihi nasta'in wa la umrid diawatin wa wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wa qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. La'ingi syakartum la'ezi tena'gum bala'ing kafartum ina'atabila sati'idat ala'ayah amma ma'an. Bapak Alim Ulama, Bapak Giyai, Ibu-ibu Nyai. Ingkang rinten dah lutan saksin kitab suci wahyuning ilahi ropi tatus panutaning prosantri. Ingkang satu hu kina pekten. kula sinor weti, panjani pun, yai haji, sukran suwondo, saking ditaru. Para sesepuh, pepun sepuh, aji sepuh, ingkang kebak, ingkang weruh, ingkang tuhu pono, ing pamawas balap tuing pitutur. Kunjuk dumateng pangemban pangembatin projo satria ning nagri, ingkang tatus pantam, pantau mengkalu adase. sinoman sinuman kadang tumaruno ingkang matatus dumateng poro rawuh kakung sumawono putri, ingkang tuhu sabar drono miwalu ing budi, ingkang dahat gendur matan. Merwakannya turkulo mugi keparung wang lubarakan pangaksami, ewadin iki kula kagem wonten sumantuka anigas wacana anggen panjenengan sami wawan pangandikan lan tampi tepangan. Mugi dipun keparengaken kula ndherek ing wingking panjenengan sami ndherek manjataken puji syukur alhamdulillah dateng ngarsanipun Gusti Allah. Awit ing kalodangan dalu menika kula trahandika sami saged sesarengan mangayuh bagyo wonten pun pahargian walimatul khitan kadhika wontenan mulujeng betul mangke alangan setugal menapa. Sholawat wa salam bagi kunjuk dumateng kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqulillahiumma sholli ala sayyidina Muhammadi wa ala ali sayyidina Muhammad. Ingkang panuwun ingkang ten papa pindhan kalaturan dumateng bapa sesoyo segala garwa. Ingkang sampun kersa nimbali kawula kasuwana banget raos panjenengan sami. boten sanes sawan kula ing dalem menika kautus ndherekaken panjenengan anggenipun sami anyeng-nguyung wonten ing pahardian walimatul khitan ing dalem menika dene baku kawula dipun timbali Pak Lurah, Pak Siswoyo kautus ngaturi mau nitah kasanah utawi tausiah niki basanipun tiyang Arab tausiah niku pitutur luhur utawi mau nitah kasanah lek tiyang ayogyakarta katuhadining pak dalang naminipun sabda tama utawi sabda wasita ati utawi wirsitawara wonten malih sing dawuh sabda wasita jati lek priantun saking daerah prigi karanggede naminipun ular-ular lek kediri naminipun sawer-sawer nggih niki kula utus nyaweri putrani pak lurah Kula napa kula weling tegese kula dipunutus meling dumateng putranipun Pak Lirah termasuk ular kula lan panjenengan sami. Alhamdulillah niki wau jane acarane rada ruwet didhik niki wau. Alhamdulillah kula koordinasi kalih panjenipun K. Kang Haji Sukron Suwondo. Karepe ngoten niki wau bar magrib nggaji kake wong becek mlaku kon ngaji ning rungkone piye lha aku. Bar ya ngahingih mah iki

Mela iki perlu diuri-uri bahkan ketika Jawa ini mengurih-ngurih budaya Jawa wow, damel ngaji Dan ini, walaupun wow ini mengajih contoh, ini tahu sial, ini jalan-jalan. pun, di tengah-tengah ini kan gunungan. Gunungan ini ilmu dalang itu jenangnya kekayon. Ini cara membahayai, jenangnya kayon. Kayon ini artinya urib. Nanti seorang digelar ini, saya ingin roh runggian, maka ini roh mafud. Barang-barang itu mempunyai kemban loroh. Sehingga saya bayar pelahir ini, ditutupi ke kakak-kakak, kepalanya di hari, -hari. Terus jejeri ratu lahir di jabang bayi, ditut nih karo prajurit papat bayi lahir, ditut nih karo nafsu papat, ah. yoki nafsu halu ama ama rasupi mutma'inah. Tapi mutma'inah yang Korea ya mau. Niki termasuk, lah niki la gambaran, wah yang ini cedek karo dalange, iki kok jadi guna nih, sing ado iyo dulanan catur, dulanan udah sing kok. Apa edw Janjani kan di sini, lah apa cedek karo dalang digunakan. nih. Kok ya aku cedek dalang, mendino diundang uang kangki terus. Napa dewe ngedho karo dalang ya kangge ngoten ngene. Milanipun sedaya niki janjare nang wong pasemon iki contoh conto termasuk lakon-lakon wayang niku sedaya nggih tausia. Cuma kadang-kadang wong santri sing fanatik <laughs> jarane ngelokne iki karom, gantung kok ngomongne karom. Santung bedhog kok ora. Padha gantunge. Nggih. Oh termasuk kaya lakonnya Dewa Ruci, dawonnya Dewa termasuk kelasnya wong Mak Rifat. Milaipun Dewa Ruci, ini kan berontosinan begurunya, ngakonnya pendita durno. Nggak pendita durno, biar ngom Bambang Kombo Yono. Nah, biar itu sombong, rumoso pinter Dewa, rumoso ngalim Dewa. Nah, pengen mamernya ngilmuni tanah Jawa. Art nyabrang kali gonggol rai, so adek sayim boro, so poso nyabrang niakunin tanah Jawa. Lek wedok tipek bojol, lek lelang tipek dulur, sinaraweti. Mereka sombong ya dewa di leh, jebret, ngondro lo. Di lah, lah Lah kaya yang maror-moron jaran. Adik jaran, jaran wedok. Kamu kok janji leh wedok di baik Otomatis diai malih numpak jaran. Adik jaran wedok, terus melorot-melorot, suwi, suwi malih gundilan buntut. Malik-malik durno, ini mundur-mundur, terus kena kan, ngondro lo. sejarahnya seberani mateng, dua anak jenengnya bambang asuwatoma. Ikin bian tahu dati guru ini berontak-senang. Berontak-senang di lorot ini kan boleh susu wangin. Ura cedok aku. Tekok aku tak tutupi lah. Ini kan susu wangin, ini jeruk kompo. Aku yang ngono. <laughs> nah, susu wangin apa ini yang ngono? Ikinnya apa tawarang gono yang go, goyo. Go. Kau go, wadidewa ini. Waduh ke diri pun, Berontak sana, Dilarap ini, Kan gula isu suangan, Lebun yang awas, Tiba soro, dibabati, Morat marit kabeh Lahen na angin lesus, Terus mutu buta loro Jadi ngepamoko karo ramoko, Buta lorot diperangi kalah kabeh Terus berontak sana, Bablat yang segoro kidul, Metu perigi kuno, Ya kan? ndilalah kersane ngalah ki lho ya nang priki nang segara enek wujute ngesor ya diparani karo si brontoseno lha ndilalah nang pinggir segara dhek digubet ulonaga 16 heeh lha lek kula cilik kan 32 lek naga 16 hafal aku kok lha apa tak utuk ora lha piye titip lha eh bareng di para neblak sorio mang tempoh ne uju to ya ne namine pun dewa Ditakoni karo dewa ruci leh, berontosinah lah. Kue mengkok nyangine nyapoh, diutus guruku lah. Ken gue leh, itir topa, suci, ken gue leh, isu suyangine. Kue kue si karo gurumu sejati ne, wiwora enek. Timpangan ini apakmu ralegahi, le api singapi, apakmu nengokin ini, tadi muridku. gelem tadi muridku, purun. Lek kue gilem tadi muridku, melebuhu gua garbaku. Prantosena <tuh> ngenyek. Lah wong sampeyan wayang namung sakepel lho. Lah kok kulo mlebu sampean apa nggih mungkin. Lu aja ngenyek aku, aja meneh awakmu Jagat sak isine mlebu lho le. Ora percaya kene mlebu guwa garbahku mlebu metu kupingku ki. Wah mlebu kuping ki. Wah keplak plek langsung mlebu nang jero nek guwa Wah, timpure nang jero nglotho. Heeh, oh, heeh. Oh, nglotho. Malah Bratosena nang dolanan intil-intil. Nah, bareng neng kono, terus diulang anggih ilmu sastra Jendra Hayuningrat. Bareng dhewe wae seneng neng kono krasa karepe wegah muleh, tapi karo Dewaruci ditundung kon muleh. Nah, Brontosena panggah ndak gelem, kowe urung wayahe neng kene le. Kowe iki mulya dhisik mboten paling-paling mengke kula wangsul kan ngarin babat sukut gajah.

tapi sing jopo tembok mong lah santri Dewa ruci asline saka tembung, Dewaruhi Ruhi iki artine rohku dadi brontosena neng kono cetuk karo roe dhewe Milani pun, enten agama Islam dipun jelasaken man ngarafa nafsahu faqad ngarafa robahu sapa wong pribadi roh karo padha karo roh Gusti tapi ya kudu laku kudu beguru namun sirot anggat kuru kaki ya menungsa kang nyata ini kosek tongkoh hai kau ini ditintingi itu orang wayang kau nyanyi karaku gampang, karang-kareng kau duit karaku kau isamu apa kau musuh karaku bingung lah musuh aku lagu uyak-uyak kau India Okay. Yeah. Nah, termasuk Dewa Ruci memang yang menukui, ini tahu. Dewa Ruci itu adalah Dewa Ruhi. Dewa ruhi Dewa Rohku. Jadi berontak-singat, cedokkan roh-roh Dewi. Ini tidak ada Dewi yang ingin cedokkan roh-roh Dewi. Ini yang menganggil aku, Mbak Guru. Senaja itu di lorak ini, mergodei yakin karo Guru, tetap berhasil. piyambakipun yang baik pun lakuk Perang karo Ruh Buta, di gubet ulang naga. Jangan-jangan ini tidak panik, sedih, gunung, mendunjur, yang gunung ini jangan-jangan ini gunung pucuk ir jurangnya cangkem lho lega nik, ini jenisnya angin, angin banter, angin lesu, ini jenisnya melebu metune nafas milani pun apa itu pengin ketemu karo gusti yuk kuduwa ini ngene ngake cipta keroso mandeng pucak pucuk inggrono alias wirid ini jenisnya mulai ngelakon dewa Rujias, ini wong wirid, ini termasuk wong toreko termasuk ngilmu ilmu kakekat hakikat kemengke tapi kadang-kadang wong santri ndak roh, gamelan, omongnya karom, orang ngerti masalahnya, ragil mundang aku masalahnya Nah, Mbak Yai Sukron itu termasuk kiai loh. Mbak Yai Sukron dalang niki, niki nggih dalang, mantan lurah, yo kiai, yo ya, guru. Oh, lho? Komplet. Sing ora <tuk> komplet digur ngene-ngene iki <kira> lho, iki <-kira> komplet iki. Ayo nesu. Milo cocok sangat menawi pengaosan. Niki sarang-sarang kalian kebudayaan wingi dalu kalau pengaosan wonten soso gitu rika. Pak Wingi Dalu sarang jaranan. Lho, sip tenang. Lah jaranan iki mbiyen ya sing ngarang kanjen Suran Jaranan iki asale saka tembung ajaran, arti nepi wulang. wong sing bodho ndelok iki gamelan kangge kenong-nong-nong tembone nung, nung dung dung. Tekese wong sing bodho ndelok kandang dumunung, rumangsana urip ning alam donya iki besok karo Gusti Allah diutus nyapa, wa mak kholatul jinawal insa ila budun. Aku bakal ndatekne jeneng mesok kejaba besok takon ngabekti marang Gusti. Kandang ini kaya ngomongin, dang dang dang... ...dung dung... Kandang cepat cepat di mana. Sing drompet ngomongin, Pungpung uret, pungpung isi uret... ...dung dung... Tapi orang ngerti. termasuk jaranan kan jane asline belajar salat, belajar ngibadah. Mulane jaranan pertama kali jogete mesti kaya wong di Nek karepe piye? Mi belajar wudu. Wong wudu dhisik dhewe di Lah tuh, Mari masorae masuk tangan ngate temeka dhuwur sikut. Entah lilah ngene kae. Karepe cemplung ning jeding. Lah kok ora ning jeding lho sapa sing delok? Mari masuk tangan tekan dhuwur sikut terus masuk kuping loro. Lah diputer mburi barang ya kudu teles. Ay, mari masuk sebagian rambut Ring, ring, mencolot terus mencolot-mencolot, ring, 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 masuk sikil ngati, tapi ring, ring, polok. Lah bar ngono ring, ring, bodoh salat belajar salat jamaah. Sopo sing ring, barungan, tapi imam ring, ya. ring, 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 pinter ring, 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 orang kena diatur kan sana maju dia e mundur kan sana ngewo dia nengen ini kok ganggu jaranan, jaranan di ganggu tetek melek woi sebenernya raling apa-apa menindati sajen di pangan, nih, sajen ini sajennya rumah ini oh, gedang entah kadang-kadang yo di pangan ngawur orang bakal waras lah karo duku urung orang dicepak gendeng sing enak mawa nih tapi sing, napa niku sing diganggu tetek melek nak kenek langsung dingon nih karo sing nanggap soto tahu hmm. soto pitik kira iwak ekandel Mumpu-mumpu itu kadang-kadang tukang jalan orang pulau so cukup pak. Eh, tau tipis menurut aku aku. Nah, tau aku no, tau njupuk -taw, situ lalu no, lintang gak no, ini Iki jane kan pas semua dateng awak edwe, awak edwe kadang-kadang ngarep jamaah. Nyanti to mbak yu, nyanti to mas, ngarep jamaah maghrib. Tetek melek mending nyegat. Loh, ini wacaran kan putri yang ditukar, kawain kok gak rono. No, rasa amirah no.

Sumpah padah ni karawakmu. Loh kaya sinden iyo po. Kadang-kadang, kadang sama dinye. Wih taman terus lah, salat pegel. Kadang-kadang dinye, weh warah salat yang terokoh loh, beneran, warah sinden. Sosok dinye, weh gak usah pedih, gak usah susah. Wang sinden ini, janjani ini mau balik kok. mau balik kok. mani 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 man percaya percaya nek dino kiamat aja lali lho elingo awake besok nyandiparani lek sing siki gedhi iki seje iki duwe cethel tapi nek wong duwe delap kelantahu ngono mene mene warung bareng tanggane mlebet aja lali lho Cet wong kedirinane sik <laughs> sik. <laughs> Ter <Ro> modele kita. <coughs> <coughs> Mila nipun nyun sewu Pak Bu, niki namung damel serona pendidikan. Niki perlu dilestarekne, ngoten Saya salut dengan Balura Mbak, Mbak Siswoyo sing kersa nglestarekne budaya Jawa. Alhamdulillah, lek isa mboten usah dibubarne. Niki Mbak Haji Sukron niku termasuk Nya foto keluarga lagi. Apa gudak? <G Gracias> Orang kok ngeyek nemen. <Gurus> <Gurus> Bapak Ibu yang kagak lalu mati. lu niki acarane Pak Siswoyo niku ngitanaken putrani pun. Iki lek like bang Jawa diarani keruat. Merkane putrani niku tigo lanang kabeh. iki kudu diruwat pun dik yoga dik atma kalian dik wildan niki diruwat nyang apa dadak diruwat ben slamet mulakno saiki nanggap bayang inggoh lakone murwa sebab anak lek enggak diruwat Gila. besok bakale dipangan bedhara kala sampun pirsa bedhara kala nah, nah, nah. proses Pak Lurah kene petaroki artine dewa, kaloki kewan sing dadekne apes wong, termasuk kalajengking, kalomongo, kalamontrok. Kuwi lek ngetup wong iso semaput, lek sing ngetup dewane iso mati. Mulakno diruwat urung mesti lek nanggap bayang, diruwat ki mayange damel taosiya, diruwat ki asline iso kata tembung dirawat, dirawatki ki diopeni. Anak telu lek ora lek nganti mati entek. Nah saya ini jumlah betoro kalau jumlah ikuin tak kalau jenis kalau mau gontek saya ini ganti enek sih lebih hampuh male nyamari penyakit liver penyakit aid penyakit apa tekanan darah tinggi kencing manis barang gue penyakit aid aid ini wong si gani soboneng bulu hmm, aku liwat kono kalau pak aji syukuran maka itu termasuk nyamari milani pun dihitani atau diselam nih AID singkatan, AIDS. Woi, lek bu dan akwarit imun defisiensi sindrom. Lek naku, AID ini singkatan mas. AIDS, akibat intim dekat silet. <tik> <tik> Yuk, jumlah awakmu, mulu. <tik> Iki wong mengkak naik penyakit ait, iki urung enek obat temilan nih pun kaki kini Pak Woyo dalu niki ngeruat anak eh di selam di selam dalam arti di Islam nih otomatis lek wis Islam yakin enek egois tuh oh, karo agama peti karo pangeran bocah urat urat lokalisasi selamat urip terus Genah, genah. bapak yang undang aku sumbut lah lek tidak lah segi kesehatan bohong lanang kudune sunat. Wong lanang lek ndak disunat berbahaya. Masalahe apa? Lek dilihat dari segi kesehatan, bocah lanang wis kabeh wong cah lek pipis. Iki lek cah lanang iki kabeh toya pipis ora kabeh iso metu entek kabeh iki ndak. Mergo urung disunati. Mbo sebagian apa sak tetes apa orang tetes, iki biasanya jek mandek neng jerone celongkopan. Kucur-kucur. Lek kene ngarani apa ikut? Nolak ikut iki nggon aku melok. Iki setetes rang tetes mesti jeneng sing kare ning kono iki lek ora diumbah, ora diresiki bahaya. Sebabe iki kotoran. Engko lek mandek ning jero kono ra ndang diresiki, suwi garing. Lek garing terus maling ngintip. Pokoke nyapote iki. Res ngintip yo lah terus dewasa terus rabi kumpul karo bojone pada waktu kumpul karo bojone lah intip-intip bubukan mangkae bareng karo seberma mlebu ning rahim yang ada bayi nah ada bayi lek intip-intipe saka pipis garing mangkae wong wedo akan mudah terkena penyakit kanker rahim ganas milani pun wong Rusia iku ora ngerti agama tapi wong Rusia kono kuwi kabeh sunat mergane apa cah wedok Rusia iki dirabi wong lanang ora sunat ndak gelem mereka apa? Wedi kena penyakit kanker. lah. Padahal orang ngerti <tik> agama, milan pun agama Islam di pun turun agama dunia ini tujuannya sih mbak, udah menyelamat nih uang, cuma uangnya kadang-kadang orang paham, mikir masalah ini. Mulai nanya orang orang berselamat, otomatis selamat kan selamat dunia ini ya selamat nih akhirat ini ki. Tujuan agama, milan pun sunat itu penting, mikir lagi mana sokos segi kesehatan. Terupa mana uang uang lana nggak disunati, ikin kok Upama nih gak tegelam sunati, padahal pipis yang garing nengi ini mulai rendang diumbah, bahaya juga. Kang gini wong lanang ya bahaya. Wong wong mah akan mudah kena penyakit kanker kelamin. Ini ngopo ngomong gresi orang di sunati, ya kan Bar pipis diwalik. Terus diumbah, ah hopiok hopiok balik nih apa telaten. Ya keprasnya pinggirnya seret balik pinggirnya dilas. Rosok tenang. Milani pun yun sewo ikindo, apa urung rapi

jangan ini Raffi gulik dewa gulik dewa tuwek, manut gue gulik gulik dewa tuwek, purun. Gwana aku enak sing tuwek naman meh mudar aku yang enak. Wek titilak soko segi agama, sunat niku kukumir na loro, Enek sing wajib, enek sing sunat. Merkau kukumir loro, mulak nadi diteri ngombe loro. Kau sih ta. gandengan Pakji Sukron nika. Masak kan mang magrih ora diwe opo-opo belas. Nggih. di delok saka segi agama, hukumira loro, sunatke enek sing wajib, enek sing sunah. Sing wajib sing piye? Manungsa ki duwe wajiban, salat. Wajiban. Wong salat syaraté kudu suci. Saka kadas utawa saka najis. Kamangka lek urung disunat, kan jek enek pipisnya yang garing mang kan jek najis Iki kan ora no rasa lek like sholat mergo sholat wajib ngilain najis hukumnya tadi wajib sunat termasuk ngilain najis lek like mana sunat hukumnya ya tadi wajib tapi anak sing sunat sing sunat piye apa bocah lana ngurung di sunati tapi helmnya wis ketok separuh setahun ngingok ngono lana upomo pipis langsung iso resik. Upama sunati piye? Ndak oleh, ndak apa-apa, ndak masalah. Orang disunat tidak masalah. Nenglek lek gelem sunat hukumnya, sunah oleh ganjaran. Mulane enek sing wajib, enek sing sunah. Lah, sunat kuwi lek wong Jawa diarani Joko. Eh, lek wong Arab lek ngarani balek, tondo balek. urunge menungso balek ora kenek sasaran hukum. Ora salat, ora dosa, ora poso, ora dosa. Maling ora kenek dihukum. Mergo urung balek. Eh, neng wis balek kenek sasaran hukum. Lah balek kuwi ukurannya piye? Balekiku telung alamat umur 10 sijilan papat umur 10 ditambah siji tambah papat, berarti umur 15 tahun. Kuwi balek lanang. Lek cah wedok senajan durung manine metu sakwise umur 2 lan 7 sangang tahun. Cah wedoki umur sang, takon wis kena dirabek nih kowe bareng wis kena lho, Ndok. Oleh pengen mencret, mencret kowe kok. Like ini kene like wis nadah like. Ayo aku wis rang ngatasi pokoke. Kanca black. Dadi <tuk> bocah lanang iki umur 15 tahun balek. Lah lek like wis umur 15 tahun termasuk putranipun Pak Sesua yo, 3 3 tinggal wes sampun balek kabeh. Lek delok saka umur, niki wes balek. Berarti sudah kena sasaran hukum. Salat ya wajib, poso yo wajib. Lek ora salat yo dosa, ora poso yo dosa. Merko wis kena sasaran hukum. Nggih. Ning upamane nek bocah lanang umur umur 15 tahun juga bisa dikaten balik. Iso ga umur 13 tahun wis balek. Enek tandane. Senajan durung maneh metu sak wis umur 17 niku sing wedok. Bocah lanang umur umur 15 tahun. Apa iso dikatakan balik Iso. Mbok menawa bocah lanang senajan durung umur 15, bocah wis tau ngipi etim. Ngipi etim. Isuk tangi terus simpake nek gambare Pulau Kalimantan. Bocah lanang kaya ngono berarti wis balek senajan to urung umure 15. Gila genah iki. Ning upamane urung tau ngibaden kok umure wis molas. juga sudah termasuk balek. Iki, ukuran penak niki. Lah, lek balek sudah kena sasaran hukum. Kaya putranipun Pak Siswo ya, nalika urung balek, orang wajib salat. Urung wajib. Nek urung wajib. Ini balek Nih senajan tahun Sewu urung wajib sholat, Seng apik tiang sepah, Prayoginipun, Niku pun, niku latih, dibelajari, sebabnya apa yang dibelajari, Niki ki tua termasuk nggak tenang-tenang, lho, beho, nggak ngelob, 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 kan ngelob, ngelob, Ini hancurnya ini keluarga gula sedaya buk pak, ini keluarga gula, keluarganya Pak Aji termasuk keluarga gula, ini ini termasuk Mbak Yu, Mbak Yu, Lek Kwi, anak kadang-kadang gula ini dicapai mau cari kiai, kalau ini wayang, itu no kiai togok. Maka itu no kiai renoloro Pak Aji Sukron, ini termasuk kiai semar. Maka itu lahirnya no semar, kalau ini renoloro. Kiai togok dan kiai semar beda. Ku janjane dulur lanang, Semar karo Togog, ku janjane asline dulur lanang. Nyang apa kok rena loro padha. Sing penak Kyai Semar, lek Kyai Semar ki diopeni wong Pandhawa. Wong Pandhawa 5 duweni cimajamus Kalimasada, sing diopeni santri. Pena, tapi lek Togog, sing diopeni wong Kurawa, wong Blakrak. Heeh, oh, jumlah awakmu barang lho. Lan <mulanya> nyuwun sewu kula niku sing sering kula niku mboten ngaji teng pondok utawa madrasah mboten nate ngaji kula biasane umum ning komplek jumlah awakmu awakmu niki lho Masale napa ora nek sing opene sing blok ngoten-ngoten blok Bramaça ora nek sing opene milanipun kula sering dipunwastani Kyai Kyai Togok ya isben ndak apa-apa milanipun termasuk conto-conto Pak Dhisukre nggih maringi conto wong lek pengin urip sempurna selamat donya akhirat awake dhewe kudu kanggonan pendhawa 5 pendhawa 5 kudu manggon ing pribadine dhewe-dhewe pendhawa 5 lek boten kentus sing dhisik dhewe jenenge Puntadewa nomor loro jenenge Werkudara, sing nomor 3 jenenge Janaka, nomor 4 Nakula, nomor 5 Sadewa. Iki jane perlambang. Iki jane gambare dewa ki wayang sing barep dhewe, Wayangi kelulur-kelulur, tapi getihe getih putih. Lek nesu tapi tadi buta sing paling gwedhi dhewe. Oh, dadi buta sing gwedhi dhewe iki Puntadewa. Iki jan-jane awake dhewe nalika tasik bayi miyen, ya kaya -yok Puntadewa. Bayi iki ya kelulur kelulur tapi lek nesu dher niki mothah giyegir kabeh wedi kabeh mbah wedok mbalanang golekne godhong dadap srep mantek ngundang bu bidan barang kae apa niki perkaw kabeh wedi kabeh tapi getih getihe putih dalam arti menungso kejane lahir ceplos saka gu garbaning ibuku sejatining suci kulum mauludin yuladung halal fitra fa abawahu ayuha witani ayu nasirani Jadi bayi lelah dicapal cokok gua garbening, ibu sedana suci. Dini dati nasroni, dati hindu, dati islam, dati hindu dan Tergantung wang tua pilih lelah nulisi. Nih, puto dewa. terus dati wargudara. Lalu nanti kau dapuk wargudara, iya wak idewa kanak-kanak. Mulakan wargudaranya wahyangin dalendul. Muda le kaku, tapi le like kaku kenaik-kanggih pikulan, le emas kenaik-kanggih tali. Bosoh, ragu dak. Ngaji, yukarung adek, nengarapayogo. Kita masuk wargudara aku. Nah, engko <laughs> lek usumur 15 taun baru dhape dadi Janaka. Mulane senengane pacaran sir-siren masane masa puber, senengane raben. Engko lek usumur 20 taun ya kudu dadi Nakula. Nakula iku tegese nungkula ndang dinkruk ndang sujuta. Besok bakal dadi Sadewa, bakal dadi kiai kaya Kaji Masuti

Ngombe piyai ngombe piyai bahasane ra ngombe emi Di cokok Kadi istiqamah Lanseng tumak nina Luwe sempurna yen berjamaah Subuh Duhurlan ngasar Salat saya Pingat dani Tindak magrib Maghrib Lanseng isa Cangkep Yo kane di tambah so sunai Iku perintah adol moelingon non neng donya mau sede Saperrantau makan 6 kuasa besok mati bakal mu nggak cakak kang iki istiqamah lan sing tumaknina sempurno Yang berjamaah subuh tuhur asar salat saya dinget nih tidak mungkar magrib lan isya jangkep ayo kan ditambah tambah salat sunah kasemrana iku perintah dewa eling-eling dunya mung sedilo sampun lantawakal nang pangkuasa desa mati bakal mung gawe cakel ngene aja karom dosa halal kaya ngerti-ngerti. Lah wong yo pitutur luhur awake dhewe dijak salat jamaah ben istikam, maken yeguwen atuh lene bareng ngono loh. Ben ora ben ketok gelungan gede kok. Ndak apa-apa ngangge jilbab ya pantes ya Mbak ya. Ya tutuke lho kaya aku ngene bengi ya dapuke ya sarungan lek padahal ngono omongange ketupute ya ora ya kudu blangkon lek kaya aku kiai ya sarung merko sarunge lek gebleh bengi iki penak siji gelis praktis tur isis ngono lho tur nyang bojo kan ya gampang blentis to merana sarunge jane singkatan saka tembung sangkar durung ngono Mila sak menika nyuwun sewu Pak Woyo kangg putra nggih dipun lathi masalah salat sebab napa kanjen nabi paring dawuh awan lumasukasabu bil abdi yaumil kiamati as-salat dadi besok dina kiamat niku sing tidesap niku jane salat dhisik yen salate apik ngamale dadi apik tapi yen salate elek ngamale dados elek sering kula aturaken wonten pundi-pundi pangkinan cumak umumipun salat apik ngamal dadi apik salat elek ngamal dadi elek niki kanca-kanca niku pahami, bilih salat niku kaya-kaya isa ngilangi dosa merguti pahami engkang katu semangatan kalau piyambak ngibutuh saget ngelentak kenyalah ini yondai iso sebab ini enggak ada seserapan piyambak-piyambak sing pikiran caranya nampo ora padha cuma lah dipahami soal iso ngilai itu so sedampak ipun menikosak mangkit ternyata kirang prayogi maksalah ipun menopo merga rumangsa salate so, apik ngamal dadi apik salat elek ngamal dadi rek rumangsa salat so, nyesal dosa saiki akeh okay banget dulure awake dhewe sing bodho kendel tumindak masat bodho kendel tumindak dosa merga apa rumangsa so, ndaeji-aji salat ngrasane wong dilokne eh salatno rasane wong dosa hale tak nggih salat engkon tek baru wong ngrasani becekan yo ngras cocok beceke 50 masa iwak tak cokor lah kaya laos tempone lah Iya termasuk ngono kuwi omahe dinggih salat ya wis entek neh. Engko mulai kok komplek, mulai salat neh entek neh. Enak no Gusti Allah bendina dijak cocokan. Sehingga nyur sewu Pak Haji Sekran, sak mangke ini banyak terjadi. Istilah STMJ, salat terus maksiat jalan. Mereka apa dinggih omah maksiat dinggih salat entek. Nah iki. Mulakno saiki bodho kendel tu mindak maksiat bodho kendel mindak dosa. Cuma menikam menikam dipun wahabi ngatas-ngatas dampak pun kerang piyoki, ning upam ini pun dipun gabung akan kalian dawi pun gusyalah, ini kini dari yang sakit klop. Masalah pun Gusti Allah ngiki paring dawo, pama yakmal mis sekolah darutin koi yaroh, pama yakmal mis sekolah darutin saro yaroh. itu minta api saisi sawi, besok ngunduh kosa isi sawi, itu minta elek saisi sawi, besok yung ngunduhin rokok saisi sawi. Lihat di dalam sokong berarti kontradiksi bertentangan kalian antara si pun kanjeng Nabi, kalian Allah Berarti lek like, ngono apa Kanjeng Nabi kleru? Ndak. Berarti kok sing salah? Ya ndak. Lah kok ora cocok sak sire. Lah terus piye? Ya gone cek nih Do kaliren. Milan pun nyuwun sewu kersane ngenak pompong emot. Niki mengke Pak Haji Sukron, abong abong menyan nggih Pak Haji nggih. Heeh. Dene dilokne musrik ya ben. Ngebong, lho, ini. Ini wong -wong kadang -kadang ngebong menyang niku mboten mesti musyrik, sedoyo tergantung wonten niatipun. Innamal a'malu binniat. Ngaten lho nggih. Sebab napa menyang niku jan-jane digoleki wangine. Ning wong-wong kadang-kadang ngelokne wayang kuwi musyrik mergo ge penggebong menyang kutuk-kutuk. Niki kersane pon presa ben awake dhewe genah, dodhok selek iki ning endi? Pak dalang kok ditepaki sajen barengi perkaraane iki ning endi? Ngono lho. kula nate nampi dawuh saking panjenenganipun Romo Yahya Amat Bajuri almarhum saking Pondok Makdinululung Campur Darat Tulungagung bilih sinten kemawon nyuwu Kanjeng Nabi Muhammad niku kelangenane menika lisah misik kelangenan Kanjeng Nabi Mbah Yai dawuh sing sapa wong gelem maca lengom apa karo ngebong lengom misik mulo kuku selengom misik mang mumbul teko telenging langit para malaikat bodho mambu gandane lengomisi kabeh bodho maca selawat ganjaranane bali wong sing maca karo omah sing dingene maca selawat kalawahu mergo saiki lengomisi regane larang terus kalau wong Jawa diganti dikiasne ndamel menyan arab menyan arab le golek rodoangan diganti menyantatah menyantatah kelaran ken nyamen nyan madu ngono ben iki. pun Pak lupa dalan ya dalang dicepake sajen. Iku ora kok nyepaki demit. Milane pun nalika kutu-kutu, Mbak Yai Sukron yo maca Fatihah sing di Fatihah nyanggone wong sing babat desa Karang Gandu kene, maca selawat. Kok lek ngono genah aku. Kiai lho dalan iki. Kok paran-paran lho. Mari ngono dicepake sajen. Sajen ini ora nyepaki demit. Pak Dalang niku mikir lho, sedang lo mikir nyerita nih wayang ku durunto ku dugena iki oleh keganggu karo yoga, karo waranggono susah sebabnya apa waranggono lagi yogo ni nih harus mangan nih lewi nggak sebengi sopeng telu barang lo kok jajan manting rokok oke okay. lagi waranggono lho kuingo malah jupo ndok kuwi nah ini kamu kok si dalang apa mungkin Dingo nih pas dalang orang mungkin kurang rokok rokok ngombe

Nih lani pun jangsa ni, sajian kura kok nyepa ida, anu nyekai demet, ni kun nyepa ibah, ya ida lang, mergo omayadom, blitar, ragawan ingkong, yomesakne, ngelo. Panjang diatur, rapas wiki toh. Aku ingerti loh, filsafat wapayangan ini cekalangku, ngelo. Mulane kaya wayang sing kiwa wayange ndang ndrangak abang. Merga nek wong kura apa iki termasuk wong Pandhawa, Jimate Jamus Kalmasada saadat warna paye diklundi-klundi. Merko iki iku sujud lek kuwi ndangak ra tau wudu, mulane abang ngono kan putih-putih mergo kerep wudu ngono lho. Roh abang kok njumlah nek Malah nomor salat apik ngamal dadi apik salat elek ngamal dadi elek iki sing dharane sing apik iki karepe iki piye sing dharane salat apik iki sing piye salat elek iki sing piye lha niki lho Apa sing dharane salat apik iki lek Allah takbiratul ihram Allahu akbar Ana sing munyer heeh omong ja perlu heeh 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 modele heeh ya kula ha karo nekem pentil ngono ha apa sing dharane salat apik lek maca asyhadu illa ilaha illallah enak sih model ngono apa sih dari suatu api sujudnya badu yang ngantik apa ngono kita mesti api urung mesti urung mesti delok delok wongi ese. lah sih dari suatu api dos budi ngeten kan jeng sunan bonang rumien nanti dawuh datang kulo kayak jeng ngantai itu apa mau pati pati orang usah lo tapi Disengen bakti ora etang bucil wa wilangan pan mule marang jati ne ketang ketong yakti sira tan ape bangke kelawan kang sinetya yen sirarso tenu serno kena ragani ra lamun sira wis ketemu Gati nanggil kerso ngakmu ali-aliku pamrih. Ya bayang yo Kyai Leren ngene iki. Omong e aku kok mampu ngono aku iki. Mulane mbah Lurah Payoe bola-balik ngundang aku mergo poket tok katan <coughs> kaya Prabu Wijaya iki aku. Lah Pak Haji Sukron ini roh persis samirah ke lo. Bojo ini lurah ini kan kayak sorti. <tik> <tik> oh, wong ini su. Bubidan su. gampang nesu gampang mati. Inna Allah ngaso. <tik> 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 <kuh> pati pati sing anggektine ora etang puji pilihan panmuh marang jahatine artine wong mati kuwi kalebu ibadah marang Gusti Allah sing paling sempurna yen ana ketangket ngawake dhewe salat kok pikirane nglamun teka ngendi ngendi yekti siratan apa panggih teman-teman siliramu ora ketemu Gusti Allah ketemu Gusti Allah ora apa neh ketampa mulakno salat sing apik ya kuwi mati sak jrone urip urip sak mati dirani mati kaya cendrak centuk diarani diceluk menengae Tapi kadang-kadang salah tisu nyawri dayo, Mbah lurah kalau salah tisu nyawri dayo. Allah yang berkabir, walhamdulillahikasihirrahmanirrahim. Luar-luar, bener-bener, iya kan salah tisu, saya tidak tahu, barang saya tidak tahu. Saya tidak menemani orang lain, salah tidak kalau tukaran karotangganya. Allah Akbar kabir wal kamilai kasih roh kalau nyapopok diharani loh kalau sebuah Allah ibu kroto wa asila ben kalau mari salat enak tak puarani nih oh itu lo banget lo bing alihin ngara tata pui cang kemarin mari tuman loh jane ki salat apa edan Lek sholat kaya ngono kui modele, ketemu gusti ala heurung, apa nanti pun tampi. Ternyata salat niku penak napa angel? Angel. Secara hakiki salat angel. Tapi secara syari, syariat salat niku gampang kadang kalau nanti Pak Kaji kalau ini hujannya pun pengen sholat tapi mau saya kenapa napa ya ramah masalah, saya isamu. yuri dulu bikum lu sro bela yuri dulu bikum lu Tuhan tidak mengendaki kesulitan tapi mengendaki kemudahan saya sana lah isamu apa mas isaku nama nama fatihato ya fatihato ini wacanan apa mau sholat fatihah kata zaman yang macet tuh sholat imam rukuk melak rukuk imam sujud melak sujud di bentang pisolat panjenengan. Nah, kalau mau tanya apa fatihah, habis melak kok. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Imam rukuk melak rukuk, imam sujud melak sujud, tipe tampil Gusti Allah. Lah kalau buatan apa? Bismillah lho Pak Haji, menengai. Imam sujud melak dilosor, tak sih tipe Gusti Allah. Lah kalau mau tanya gak sarung, celono. Lah celono kalau suwe, roket bujumu. Lah tipe tato pasar, buntelan plastik. Lah plastiknya suwe nih bu, buntelan godong pokoknya aja bodong lam toro. kecili entel ni. malah kalau nanti tipe ndrabi mbah yai sholat niku mergo sakit pentingnya lek panggil orang naik gini tutupi aurat iso ngai coro iso ngai coro blunyuan dud oleh blunyuan dud cuma bapak-bapak lepas blunyuan dud rasa jemuan rita bahkan kamu pernah bubar Jam sepuluh kelingan wajah jemohan, waduh nyamburi gawa pacul banjir tengah timpoh. Teh ublek, teh belonjone, bayi nasura warupa, ntar udhela Jam sewala sawan, hudahnya mejet, panas behi, ntar kembleng-kembleng. Melaku tauwana Teka mejet, garing, bareng tinggi ruko, meledak. Wih, yuk, yuk, Ini secara syariat gampang, tapi secara hakikat sholat niku ku anggil. Milo saking menikon, yuun sewu, pak buk. nalikane salat awake dhewe sampun matur ing Gusti Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna sholati sak temene salat ingsun wa nusuki lan ibadah ingsun wa mahyaya lan urip ingsun wa mamati lan mati ingsun iku lillahi kagungane Gusti Allah rabbil alamin kang mngerani wong alam kabeh. Jane menungsa orang ora apa-apa. Mati orang ora duwe. Nikine gadhah ning mengke dalange lho ning. Menungsoki asli ini randu apa-apa belas mati urep orang duwe Kabeh sing duwe gusti Allah Menungsoki urep orang duwe urep kaji masyudi orang duwe urep lah kok iso apa? E kaji masyudi apa? mergo aku kenean urep orang duwe ning kenean kaji masyudi pada orang lampu nion duwe lho nion kuih asli ne mati lah saya kira murup, E murup mergo kenean seteru kau ini genset atau diesel Sing duwe kan diesel ya -e. Urip di seluruh kabel mengenai lampu neon, biar tadi murung. Ini sengaja kalau setrum ini juga okay, kabel cinyang neon dipotong, jan di Templet, ini juga mati. Menungso ini janjiannya apa? Awal ini menggurung daging lombro cakai bintung. Template-templatenya setrum, ceret, kentu, kentu. Pedek kabelnya awal ini, ya bar. Tapi lah kabelku ya gede, saya kagak, saya rapi kini dulu. Loh, kena lo. Nah, ini contoh lo kena. Apa ide mulak nanda ini apa apa nih plat. saya mengkira Pak Kadi Sukron, melampahkan wayang nyandak wayang. Sing jenengi berkuduro. Terus lah nih muni ding ding deng. Sing muni deng ini deng, deng, jane si kile apa muni nih kendang niki. Berontosino kan tidak muni plat, mereka ngelunyur ini. Lah kok deng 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 tiba nih si muni kendang nih. Terus muni hi jadi deng ganggu. Sing muni jane cangkeme dalang apa cangkeme berontosino. Dalang berontosino kan mereka ngelunyur Mulak na jhanyawa edewi kiaw poto. Seng bengak-bengok-bengi kiaw pok kajima sudi, suwaroni kiaw. Janjina seng simuni suwaroni, janjina simuni dalangnya kajima sudi. Ngil sewe, mas, ngangel. Wew rong nutut, wew rong nutut wew. Ngil mumu je kecepean wew kek. Namendino ngetonin mba yae sukron mba ragu, diak bulak je SDM-u jandek tenan wew. Kenapa kan mondok tembok. <tik> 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 dipikir, ya mana yang jopot tembok? Mulak nala dipikir asli ni menunggu saya kecil. Mana boleh di tengah kau? Saya muni kan ya dalang, lebah di sukron. Macamnya ya kering ini cok. Ini kan gambaran. Mulak nanti di gambar ni langit pinongko langite. bumi debok pinongko bumi nih, lampu pinongko serengin ne, dalang pinongko molo ekt. Mana loh?

wes iki lu penak-penakan. Per yo gelok to nggih okay. napa Bapak Ibu, Ibu-ibu masak gawe pokis utawa gawe dadar kulo utawa gawe bol jaran. Bikang-bikang. Cilik aku njene aran kan bol jaran. Melak ana nek Apa bedane bikang karo bokong? Bikang ku diwalek gosong. Bokong lek diwalek dikang. sosok sosok lah apa mana ibu ini masak kayak dadar gula atau kayak pikang rumah sana ngati ngati deh enak enak dilalah gosong atas tipe itu bang yo ngayu ayu masuk kayak bikang gosong atas jadi tipe itu bang pegel nama bu Oke, lah saya kira Gusti Allah lagi nggak ewang gede putih oriental tapi gue terus dilalui ya ewang putih tapi gue di lagi dilok kira kira Gusti setia lah pegel bang dah mulak lo jani ewang ngelak sosial tenar rawan ngelok nih ewang ewang ngelak ngelok nih ewang mau dorong nyek gue setia kau ya aku tiga yang ini kipanya nasibku bagus ini kipanya bagus lek nguyuh meneh aku berarti nenyek Gusti Allah wae. Mulak rasane apik ngamal dadi apik, salat elek ngamal dadi elek iki maksute. Wong men sampe delok bar salat. Piye saiki bar salat? Inna salata tanangan nafsae ibal munkar. Salat iki ngertene saka perbuatan kecilan munkar. Bar salat piye? Lek bar salat ngaku aku kusuk so, cek gelem ngelokne wong maido wong ngrasani wong asli rung salat. Wong lek iso tenan, asli kabeh digawe Gusti Allah. Yo ispen ngono, yo ispen. Enek bajingan yo ispen ora usah ora Kau yang tiga ingin, iya sepen, kau aku tiba, bagus Gus orang sambok lok nih. Kau ngelok nih aku berarti ngenyek Gus Tialah. Mulai sholat api, ngamal dati api, sholat alek, ngamal dati alek. Ini dilihat setelah sholat, bar sholat piye. Lek bar sholat perbuatannya dati api, ngamal dati api, omongannya dati api, berarti sholatnya pang api. Tapi lek bar sholat omongannya pangga helek, si gelem ngelok nih uang. Asli sholatnya jik alek. Amai nih. Angel. Lera ngundang wong top buah ayo. Aku kan terkenal. <laughs> Betul, karawakmu kan tercemar. Mila sebagai <laughs> menikah Sewu, nih Pak Woyo, Teng Putro, dipun belajar islas senantiasa hari bahasanya kurang balik. Niki perlu dipun latih masalah sholat. Sebab Sewu bahkan awak Edi ora kenek ngandani lahiriah <laughs> ndak kenek. Sinau sekolah tanpa wirid ndak tekok. Nih kalau <laughs> menyanyi <laughs> Dewi, main jobon jeru, mikurung pendiriwa tek-dak ndak kuat. Milanipun kula pesen dumateng adik, putra-putranipun nyun sewu Pak Woyo disepelane sing dhuwur neng langit. Diwarni gludug-gludug kuwi lho. Cuma lek nyepelaken putra sing prayogi, aja mik guru umum thok, aja mik guru agama thok. Lek agama thok dadine panati, lek umum thok ora ngerti batal karom. Dadi agama penting, umum niku nggih penting. Milanipun kula pesen dumateng adik-adik-adikipun, lek iso aja nirukne narasuma. Lah, noro semua ambian kancaku sekolah. Cuma nginyun sewa Pak Jisukron, ini versinya lain, lakon wayang macam-macam, lakon versinya lain, dan ini ada lakon wayang versi yang, yang singkat. Nah, lagi. Nginyun sewa, Noro Sumo, eh, Rabini Noro tau gak? Eh, sih? kan? Tuh, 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 tuh lakonnya anu. Wah, wow, sini kalau apa? Narasoma budhu payang lakon wae lho. Rabiline Narasoma kene. Ha, Narasoma mbiyen tau rabi karo bocah wedok sing jenenge Diagus Waneng Dewi Pujawati. Wan wayu Dewi Pujawati karo bulu kene adoh. Adoh karo bojoku rada imbang. Paribhasane Le Cicandrono kurang candra tulah rupa. Kula kemutan dawuheipun Mbah Isa Sukron Suwondo. Milani pun, nyondro ini kadang-kadang, Yonseu mungkin menawi nyondro, urut lho mbah dalang. Ngojok mencolot-mencolot. Rambut ngandan-ngandan baduk, nyilocen dani alis nangkasir, Pesan beri pati mbah bangsa, bungul kedep, damat kangenan, katanya kau. Hati-hati ngudup, ngurigronol, hati-hati ngudup, apa, Pipindurin sa juringin, sa juring katanya kau. Lambe manggis karangat, untu miji timun, cilik-cilik kaya untu ketrek. Terus medon, biasanya medon, dan danawan mondok, gulung ulang-ulang pundak, anrat panggung, pangen gadeo penindang mucuri, dodo, nyengkir, gading bangke anawan kemet, terus mau terus pupu mau kange sari titik gitu diterus nih, Malah pupu, mau tidak mencolot gitu gitu aku kemutan dawe pun bayar Sukron. rumbian ke pasangan mantan membelitar. milan pun gending jowo karo tembang nanti niki nggak podo mas Bian zaman kalau tes sekolah SR di barai kali guru. do re mi fa sol la gending jawa dawai mbah Haji Sukron, iki orang papat gak enek, Siro rulu nempi, oh no, no. ralek tu, si nempi, oh no, no. ingko lek like kan gitu, dikhawatir. ini like balik cetu om koloro, di rumah ini kan rapat tak pena, oh no, no. Siro lu mau nem turu lah ini lah tidak enak lah. <muluh> aku jangan ngono-ngono itu tak pelajari aku kadang-kadang yang berkurang bahasa Ukraan. Nah kadang-kadang take and give. Wah. <muluh> bahasa ini jadi tak modern titik lah. dileh kesanding arah di aku semana yen ai dewi bengi salat istikhar ngipi rumah sane ketemu satria bagus sing jenenge Raden Narasoma esuk bar salat subuh matur amanipun Pak Wak Dalu kula kalangsak isarah ngipi pinanggi tiang jalan rampun Raden Narasoma enek apa to nduk kula pengin nyuwita Kang Manarasoma pak kula diwon rapi pengin dirapi Kang Manarasoma lah kowe iki jek ngentuk isarah jek ngipi kok wis pengin dirapi nduk estu rama sak estu wau dalu kula ngipi gawang-gawang sak estu mila panjenengan padosi nggih Alhamdulillah dipun panggil padosi pinanggih wonten tasik madu <tik> Prigil Noroso semua jaman sama no pas ngojek <tik> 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 Dalangnya yo kentuk <tik> Lu enak pocah bagus kok ngojek jenamu sopoli namiku lo pun raden Noroso semua. Pernah lu gua tak gulik Enten apa sampe madosi lo sampe ini ke yakso Begawan bakas pati ini gua buta Uwe lah era orang umum Tapi anak emidodari ngono lho kue Nah

Sari lo, Kong. Aku nek nyeluk kui Mbah Kakung kok. kok Mbah Kakung karepe kaku ning malah mlengkung, ngono lho. Wong nesu. Nah, kalau rakyat terlalu perang tanding antara naroso musuh begawan Bagaspati, naroso mau kalah, diraket, tidak mulai tekong madu dunia. Nah, ini tuh ku jawati dalam narko rama. Nah ini, kalau apa mau kalau, neng latar tuh, ingin cengeng bukaan cendilo ini, bukan kokor den. Apakah tentu saja nanti Ipen mau mabung ini tuh, wah ini rama, ini rama, kalau sama Raben ini iyo-iyo kaya ngetek tuh, wah jadinya kaya roken Mine londo sejatine ana rasamu tak kon rapis liramu ra gelem. tak oleh liyane piye? Mboten kula mboten dipun rapi kamar rasa dhelehane ngrepati kula. Narasuma celo. Hei Narasuma, inggih nyuwun sewu begawan Bagaspati, ngono. Narasuma nang pas mangan tebu to kuwi. Mbak cita si ngelak to iki. Iki jan. Kula tebu yu tuku to rumah sangga. Yun saya begawan Sinten lari setring kang dal berjibat kembali batangnya nak beri Ya sinten. Jokowi anakku mau jawatan nak rabi kau ini Jokowi. Pungron mulu lah bareng rayu ne malah gelem. Aku ngerti deh. Roklet batang anakku saja dua ini rosok kerana marang anak. Kau neng sejat ini seliramu gilo karo. Kau merkojut kuyak Aku njaluk tolong ya rabi nak anakku. Tapi sak turun rabi anakku timbangannya aku besok tadi kelilep punya pet-petim meripatmu. Kilo paten nonon sih kalau merotamu. Kalau saya aku mati gak rabi semua paten pateni tenang jalan meratu aku yuk pidaan gak seminggu aku aku nyang terus aku bareng ngono terus pujawati lagi dirabi noro semua lakon wayang niki wau nopo karpe pujawati lagi gak dirabi noro semua jawabannya pilih mati tapi lagi ditarik bapaknya mati jawabannya susah berarti pujawati abad marang bapak timbangane timbangannya wong tua tapi sebalik begawan bagas pati wani korban nyawani urban uripe supaya anaknya keturutan dirabi noro semua Mira lek like, ditusasake iki kesimpulane tresnane anak marang wong tuwa lek dibandingne tresnane wong tuwa marang anak ora padha. Tresnane anak marang wong tua, lek like, diukur mung sekilan paribasan ning tresnane wong tua marang anak lek like, diukur like, sak depo paribasan. Cocok jabe Prabu Jaya Baya Kediri. Meniko Mbah Gulo Kakung. Sing aji iki kowe Pak aku Kita nono yang bisa jaman zaman orang tua suge, anak dati ratu. Jadi lek orang tua suge, anak dati ratu. Pak Moyo ini suge, ibu e, Bidan pisan, anak dati ratu. Nyapu orang gelam isa-isa, apa kau mbak-mbak belas. Mangan jalan sing enak, mangan jalan sing penak, sandangan sandang, jalan sing Orang tua suge, anak dati ratu. Tapi lek anak isi suge, orang tua sing dati babu. baru usaha anak suge, pakatnya dur tadi ketua RT. Omai oh, model Spanyol, Spanyol ke yang separuh nyolong. anaknya biasanya wis roh wabi, anak saya itu rumah saya biasanya rambutnya kelabang sakit rebonding oh lingkungan yang teras kursi ini putih harus jika ngeterin itu ini jantung sehat lekas mancing teras ibu ingin dan ibu itu bengok ibu celiwat situ bu tas dipel ngawur karena ya. bu mati tanpa pun karo leren ucap nyong umum aku patang bak peneran ya pak bu apa murid ini harus seminar neng malang rong wulan tunggu ini nomai ya mongan putu nih sulit mulai tak gawani telesan rumah sana ini sering terjadi milo Sepateng adik juga, adik Hatma, adik Widhan, tak suan kanti banget. Ya, awak mau wisuk, pindah kaya ngopo, pinter derajat nguduru kaya ngopo, tetep bekti marang bawa polan ibu. Bapak pingin ini loh adik, adik-adik telur-telur ini, elak kaya tamu ini, elak tenan. Maksudku ini gambaran ngono loh. Yang penting tetap berbakti marang orang bapak dan ibu. sing apik tetap berbakti pada kuliah. Yang pamit tetap berbakti karo orang ibu. Yang berbakti tetap berbakti pada orang bapak dan e. Tapi apa? Orang tua ini termasuk pengiran katon. Ridha ini ke tua. Termasuk ridha ini ke istilah murka ini Termasuk murka ini Allah. Tidak ada apa-apa. mungkin adik ketiga dipun Tidak ada apa-apa. Rekam soleh. Manfaat. Masyarakat. Fitri. Niwadun. Yaqad. Al-akhir. Allah Ya Mbah mungkin mengki terus minggah <Sing> kula wangsul. Gelang kalung sing tak tampa, Wis are gendeng sak gendeng aku gelang kalung. Ya Mbak gelang kalung. para para gendang kalung donga aku medun. oh! oh. <Sing> ki mangke panjenengan beresani riket borowo ingkang badhe dipun kenapa mereka dialami. Heeh, kala dipun kadang kula Sinorowedi, Rama Yai Haji Sukron Suwondo. Niki rumiyen asline, nggih Pak Sukron Suwondo niki kan Sumantri rumiyen. Rikala dadi patih teng ngendi Arjuna Satra Bawu, lajeng diangkat dadi patih Suwondo, Mulane rada kemblintri wong Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu wa ta'ala sura surah alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafirin amma huwa yukawfi umazidah ya rabbana lakal hamdu kama yambagi di jalali wajah Allahumma sholat antun jina biha mijal milah wa taktila nabi, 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 nabi al jamlah hajab wa tutuhiru nabi ha mijal misya itu terfamu nabi ha mijal kalah terjad wa tubaliku min jamlah hayat ilu hayat tiba abad dan mamat nakal usuh Allahumma ma'allahi nasirun atta unsar khadirun dan minum insyaallah ya Allah ya al alamin sirullah hudati sirullah sifati sirullah asmani sirullah rahmat sirullah majudi sirullah majudi sirullah majudi sirullah majudi Sir gampang sak pengucap ku teko gampang sak ciptaku pang teko gampang mang gampang pang teko gampang hu uh, gampang hu uh, gampang hu uh, gampang gampang saking kersane Allah Sila nuzul mugi mugi pengawasan ing talu mereka es tumpet oparokah manfaat masalah kafir tini batu dia kata lah akhiroh. Sila Allah itu nonola ilah ilallah maka Rasulullah. Allahumma robbana ati nafi tini dia kasana wafil ah terasana wakin al tabanar subhanallah rabbi karim beli jati hamba yasi pun alhamdulillahi robbil alamin. Poro rawuh hingkang dari rumah tangga bila mengatakan kasar utara kerana tentu pak sih bosokiran totok rami kira nutu para masyastro kalau nyuruh pangapun tentu panjang dengan sami busono kalau pokasi bela terbit balida ya baridoin ayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. E okay.